Cita-cita boleh tinggi, harapan boleh tinggi, namun kita harus siap dengan suatu kenyataan. Jadi cita-cita mbok setinggi langit boleh bebas karena manusia punya hak, neng harus siap dengan kenyataan. Mula saka mula nglakoni urip bae kanthi tulus ikhlas manut kersane Gusti Allah. Iya Kang Mas. Nek mbok peksake malah lara nang pikir dhewe. Pokoke untuk mempelai jalan-jalan aja padanya. Aku lak mbok nggo ngeyem-eyem atimu dhewe ngono to. Bercita-cita kaya ngopo mbahku najan ora nggiri marga seumur hidup ning nyatane aku ora dadi. Ya ora apa-apa. Kudu tak tampa. Mas. Nek asline aku ki ora akeh entekku ya mung sithik. Ning upama ku tak tukokke ciu, kuwi mukokku rong sasi. Mas. Irong sasi. Mas Koja, aja samar, sok mben maju meneh ya. Sing sudi sapa? Iki kanca-kanca siap urunan. Wong ndek ben wae ya njaluk urunan kanca-kanca lho. Rokok seadang grundel tapuki lho rek kowe. Lho, seadah kuwi nek pas ben ketemu. Lah ping pira wae ketemune karo aku? Alah pisan to lahmu. Kemakimu aku ya mampu kok mareng nglarani atine kancane. Ya Bret. Kene kaya cita-citane sing mburi kae. Apa? Kae utile setengah modar. Cita-citane apa? Cita-citane jak duitku tak kelumpukke, sok tak nggo tinggalan anak-anakku. Ya nek keke anakmu, kowe mati bojomu dingene wong keke bojone goblok kowe. Teori tok. Tenan kowe. Wong wedok iki tinggal wong lanang rong sasi curhat. Curhat karo kancane terus karo ngene. Ora mudeng ae. Kuwi ngono lak ya critane bojone dhewe Pak ditinggal merantau. Ya ora apa-apa terima-terima. Kowe yo. Yo malah saru ya terus. Kok sik ya? Kaya ngene
Aku ki watuk. Lho, lah panjenengan ngerokok kok, Mas. Mau ki ya ngono nang dokter tekoki sing diroske napa, Mas? Watuk, Pak. Jenengan ngerokok. Nggih, ngerokok. Mula aja ngerokok ben aja watuk. Tak sauri sisan. Lah bayi ki ora ngerokok ya watuk aku. Kene golek tombo kok senene. Lah karepe dokter ki ya apik lho Mas, rokok iki disuda, paru-parune iki dieman-eman. Ora kok disuda kok nyudoni rokoke kanca-kanca kuwi. Maksudnya rokokmu kuwi nyindir timen meneh. Timen iki sah tuku kolte iki ya ngono kuwi. Rokok jatah klumpuk kuwi nek udut-udute kancane sing dintekke. Mula kuwi eling men. Mbok sugih kaya ngopo sok nek wis ngene iki bar. Sampeyan ki kok wis latihan to, Mas? Latihan piye? Lah kuwi. Lah yo mung ngelekke wong kabeh sampeyan ki yo ngene iki. Lho ngene lak gari dibuntel ngono to. Ning aku semeling bojoku. Sono aku mati aja didusi yo, Nduk. Lah terus? Lah ngopo dolanan cacah kuwi? Ya kan penasaran. Ducuk. Jare bojomu sok nek mati sampean aja dibuntel mori. Jare dibuntel dong gedang ben kaya lontong. Aku omonge bojomu ngono kuwi. Kok lontongku mbok dilat. Ora. Suwe-suwe kok nemen ae bocah. Lho jarene aku. Oh ya nek kojak mati terus dibuntel godhong gedang. Wah, godhong gedang tumpuk pira wong semono gedene. Oh, sing gedhe apane? Wah, aku nek ora ngati-ati kepidak lho nek pipis. Sapa sing muni apane, Buke? Mbokmu le. Iki bapak le. Kaya ngene dalam hidup yang tidak boleh. Pamintaku Wasyo. nimasito asih antot runtun tansah reruntungan ing sarina sawakine datan kinggang sarambut
saketing ati yen cedak tansah mulat sito asih lan mintuno ayo bareng Nimas ana tepi wajib sito asih bebraya sing dedekane sing ngarep iki MC kondang kabeh. Oh lho lha nggih. Lah nggih. Lulus ora Mas? Menyaingi jenengan. Nyalek ra dadi MC ngono ya. Oh, nek payu Malah saya ngoten, Pak. Heeh. Mendem bebas, Pak. Aja ngono Mas Rojak sing apik. Ora meneh, Pak niku. Kula niku nek urip ra mukok ora marem ya. Nggih damahipun. Oh nggih hajure ngati. Anggi mau nduk. Nggih Mas Anggi. Oh, Anggi ngerti aku. Ayo Mas Anggi. Lah kira legino. Wingking turene. Wingking. Ngapunten Pak Sugeng. Mas Kece, Mas Pasti. Wis biasa nyekon iki kok. Gejolne Mas Anggi.
padha rungokno aja guyon lan manehi juwal jawil estokno dawuhing guru kabeh piwulangira lingi-lingen supaya bisa kacakup lamun ana pitakonan wangsulana bisa titis jane ya ora diingeti lho Kang Ojak sip Mbah Kakung jane ya ora diingeti pitutur ayo kudu bekti marang guru. Waduh, tukang syuting ya padha nyoting karo dolanan untu. ha iki bawa cakepane ndek nglumpukne ning isor pager Ya. Aneh-aneh dunya. terus gendingi Napa? larane loro Oh nggih. bukane mriki napa mriku Nggih, monggo. wuyung Oh yo. wuyung Nggih. go mriki men larane lara ora kaya wong kang nandang wuyung mangan radoyan rajenan turu neng omah bingung monggo Jen nggonku nyandang bronto witeng pari nen mati nggonku lara ati ya sampean Nggih. Dadaku jenak dolan neng
nandang brata witing mari inen mari nggon loro ati Ja, Dalem. kaya tenanan. Kaya tenanan ya. Sip, Mam. Sip. Panjang yuswa nggih, Kong. Nggih, pangestune. Monggo. Amin, amin. Dadaku Matur sembah nuwun. matur nuwun para Supranada. Jaman berjuang berkelengan anak lanang yen tak omen dari saiki oh percaya Bapak Ibu, para tamu kan dereng tepang kalih panjenengan. Dereng. Dereng tepang. Areng Kesanipun asma. para tamu kuwi kersane ngertos daleme pundi statuse napa. Dalem Putri Cebret, Pak, saking Lalung. Oh, krebet, Pak. Putri Cebret saking Lalung. Oh, Putri krebet Saking saking Lalung nggih. Mbok mengke mbok bilih jenengan lah Cinten Sukoharjo mengke mampir, Pak. Waduh lalu. Nggih, ten Waduk Lalung. Nggih, lajeng nggih, Pak. Langsung masuk. Syukur pisan nyawa gunung desa dadi reja kene ora kane bojo lara Senarian Supranada.
padha ayu grogi. Kemeriket pisan aku. Ya mengke kula tak tumut, Pak. Ampun grogi Pak kali sawedok niku. Lah pripun? Nek grogi berat. Aja nuwi lho, Mas. Tak rewangi pati geni Tunduk laris. Mendah boyo yen to bisa urip lan atiku.
sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Mbak nono tak enteni nang pucuking tresno pelung mongko bebasane mung katon sliramu wae Supranada makarya wonten dalem Bapak Lanjar wonten Purwosari Jara Jero niki. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa pucuking tresno pelung mongko bebasane mung katon sliramu wae aja lali paweling muga manut kangmas janji-janjimu aku kang setya satu anteni nganti saelingmu
koncoku kuwi RT Surata tak syuting tak kirim iki besok Sunda mentul kang rinengkul sak pucuke rikma selendang kuning kang sumampir ana ing pundhake tampane wong ayu ya ayo netan uciwani aduh Mas Putri Sukawati kandas luas tuhu sira putri kang utami Sunduk mentul kang rinengkul sak pucuke rikma selendang kuning kang sumampir ana ing pundhake lebu ayo nekan nguciwani aduh Mas Putri Sukawati kandas luas tubuh sira putri kang utami Mas Koja wonten sing elok-elok le Mas Koja niki piyayine. Wah, Sugeng Pak Sariman. Yo kece bapakku mengko. Aku ki jane yo minder jane le. Wah, yo. Awuk. Ora usah ndadekke perkara sing dikepel karo kira cara pewayangane nek sing Werkudara ngene ya. Nggih. Aku rada kalem le. Jebret guyu njaluk ngene. Iya wis ya. Duh kusuma sira kang mas bebujan ning ati
Mas Gojak monggo rencang. Lah kuwi ndak wong mendem kamu. Ai tole nolong gareng petruk lan